Mudar tenan iki. Ngapa? Mlayu rono kecekel di sub. Tekan kene ketemu Satpol PP. Entek uripe dhewe kon mongko ranggo helm. Ya wis kae uang pelicin wae kok lak. Ora apa-apa, Tru. Lambemu ra senengane kok kaya ngono. Ora sapa ta kuwi? Oke nah turu Gatut kanca ngono. Apa iya? Ha iya ngono kok. Aku kok pangling. Bareng saiki ditato dadane. Ora tato ya nyuk iki gawan. Wah, Iki gawan, gambar bintang kuwi. iki gawan kuwi senengane kok ora. Tak kira nek tato wah danteneh tiwas arep melu gambar Ora. Petrus kok ngendi? kula. Iya. Kula ajeng wangsul teng Karang Kadempel. Iki katine bali ning Karang Kadempel. Matur kali bapak nek bapak dielek-elek kali Sinuwun Ndorowati. Ning kula diuyak-uyak kalih ingkang paman garba ruci nggih Raden Setyaki Ndoro. Truk, Nun, ngerti aku ning kene iki Joko kanan Guru Ngamarta. nggih lha niku kalih Ndoro Antasendra. Antasendra Dengkul Murah. Kethak malah ora. Anu karo Ndoro Antareja. Iya, Truk. Nggih. Njur sampean Aku kudu ngayomi karo kowe. nggih. Mergo ketikane Siwa Puntadewa kekayuane bapakmu ya kekayuane Siwa Semar kuwi luhur. Nggih. Terus kula njenengan ayomi ngoten. Iya, wis kowe lungguh kene mengko yen tono perkara sing arep buntu karo kowe. Nggih. Sing tanggung jawab lancur Pandhawa. Oh, nggih, ngestokke dawuh, Gus.